jane kerep awak dhewe sowan nang ibu kota. Jadwal-jadwal wingi. Iso ketemu karo kanca-kanca PWKS ning nyatane ya wis sekarang ya masa pandemi. Iya. Wah, jan. Nek nah, sok bingung ya melihat peraturan iki cuci tangan pakai masker. Ha iya. Piye wis jajal lho, cuci tangan iki nganggo sabun apa banyu tok kok pakai masker? Kuwi mengko kurang koma. Weh. Mari urung saiki. Tegese kurang koma iki tulisane kurang cuci tangan, koma, uga pakai masker. Aja diwaca bablas. Nek diwaca bablas, cuci tangan pakai masker. Ahli cuci tangan nganggo masker ndak dikira kaya ngono. Oh. Bahasa iki kudu nganggo subjek predikat prestasi. Ora ngerti bahasa kok subjek predikat. Loh, kuwi pulangane ngono kuwi ya, Truk? Ha iya, ngono lho. Aja diwaca langsung. Iya. Engko ndak kaya ke kiri jalan terus. Ngono ya. Kuwi ke kiri jalan terus ya. Ke kiri ikuti lampu. Mongko lampu neng kono ora obah-obah. Kok kon ngikuti lampu? Lurus jalan terus mengko nek dibuka elme kula keriting. Ndak kaya ngono. Mula kudu dipisahake. Iya. Ayo, Tin. Ya, wah, iki. Wong lemui suwi nek ngadeg ya, Gong. Ayo ya nyopot wiron. Ayo. Sing diwiru jarike, sak kulite nanti. Kulit apa? Kulit melinjo. Aku ora ndelinjo. Aku duwe. Ra krungu dhek. Dibawani, Tin? Ya, wah, ayo. Napa, Pak, bawani? Bawani sak karemu, sak apalmu. Rindu. Apa lah terserah ya. Biasane apa? Tatin ki mesti biasane bahasa kae lho sing apa kae? Lali aku apa kae? Apa? Pemilihan umum. Udah. Sing kae lho sedih kae lho apa? Tak tunggu. Heeh. Sliramu tak tunggu. Anyar iki lengser wangi ngandel ora wah betapa malang nasibku sama jadi tinggal ibu kowe meneng ta ngrungokke tatine ora awang tembang kangen iki gayange kok kaya ngono kok mesti wiwitane kowe iki sedih kuwi disesuaikan ngono lho lha apa lah ya sing ceria utawa apa yang mana ah yang itu sing endi itu endi ta itu boleh enggak kalau enggak boleh ya yang ini padha wae ora semua ganti wae sandingnya heeh sandingnya mana ayo kuwi tembange kuwi ganti ora ganti aja sing sedih to ben ora tak tes kowe senengane kok sindan kok sing diapalke mung sing sedih terus ha iya engko tiba-tiba ayo Tatin nembang nggih Pak are nembang apa trutur duduk wulo Pak lha ya wis sing are ngerasa aku pengen sing lambengi lho dong ngene ora iso apa sing lari pagi lho oh mlajer sing yes, biasa nih, mawan, nggih? Ya, sedih menah. Uduk. Wah, jan wis. Yo. Aja terus. Kuwi to apa, Pak? Hah? Kuwi ya. Ya wis kuwi apa-apa kok. Kuwi apik malah tuntunan kuwi. Wong ki nek turu sore. Heeh. Kuwi ora apik, aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat. Ah, ya. Mana dewa
Suwe-suwe iki aku nek do rame ngono kuwi aku arep menggunakan carane geter kok aku. Napa? Ora dijak njukan. Tegas nek anu preman pensiun. Kowe sesuk ora sampe lu sik ya. Ngono. Aku ngomong wae kok. Ah, mboten. Ganggu. Sing marah ya kowe iki nonton wayang kok ganggu dalange ora. Omong-omongan kok nganggu mic. Asyik dijak omong ora ngerti ya mulai ya mikir tak juga. Tri, mantri, dalem mas. Lua, dalangnya ngopo iki, ngopo iki. Belum omong-omongan. Tri ini kata? Ngerti apa kowe? Ngerti sih. Sok tau. Sing mayang nang dhuwur kali kaya itu, mas Getar. Oh, ada yang mayang dhuwur kali. Kowe nganu tau, nguyuh nang ngisor panggungnya tau. Kula nawon jenengan. Kowe kowe lho iki saluran apa iki matur. Iki gejlek saluran ngendi iki? Kono kae iki jenenge gejlek 7 kok iki dadi gejlek 8. Mbah Mak. Nyangkeng pokor kencang. Iki ya Pulau Bali PWKI Jabodetabek ngirimi foto terus isih do nonton bareng. Rasa ngetoke dagelan sing apa-apa lho kono ana dalange sing nonton. Sri Kuncoro Brimob. Ah iya. Ki dalang ladrang Sri Kuncoro. Sandang kelawan. Apa sih Pak Gatot iki? Oh. Wes ben ra apa-apa. Wes ben. Ayo wes kepiye wes ra iso di wes ra iso ditututi kok. Ayo terus Tin. Antor jae. Malah guyu, sadar malah guyu lah. Ayo surabot. Ayo. Sandang kelawan pangan. Iki aji-ajine bulos kok. Ora iso mendelep. Ilang. Nek kira-kira arep nyindet yo metu. Hantu tanpa kepala. Mbak jenengan kira ngono kita aku ngampet guyu lho. Ora sok-sok diampet, los wae. Jangan lagi nembang. Ha iya, aku ya memuni hantu tanpa kepala. Dadi kaya gelungane iso nggo nutup. Lagi sakit lho, Pak. Ra, sakit radang tenggo. Sindan iki rumah saku alasane anggere dikonsliman. Kulo nembe radang tenggorokan, Pak.
telain jamur. Sing jeneng radang tenggorokane ana jamur nang nggon telangen iki jeneng radang tenggorok. Maksude piye? Kowe ora ngerti ilmu kedokteran kok. Ora jamure kaya ngopo? Ayo mbok. Kuwi dokter-dokter sing ngerti meng ada tumbuhan jamur di tenggorokan itu bahaya. Mula nek nggo nyuwara pre. Infeksi saluran tenggorokan. Ayo. Mula mawis pesen karo aku kula, ampun kok nyanyi tunggal lho Pak Kurkur mawon saluran radang tenggorokan. Heeh. Ya wis ora apa-apa. Nang sinden ki rawan radang tenggorokan. Nek sinden kok alasane vertigo wis ora ketemu ngakal. Wong malek sabarana. Nek mangan sing hati-hati. Iya. Suara nggo nyambut gawe mangan ngawur. Ngawur mangane dadi radang tenggorokan. Ah iya nek mangan iwak laut ki ya awake ora kok ndase. Iki nek diwangsuli kowe lara ati lho Pak Priman pensiun. Kowe mau muni ndase sapa nek kono muni ndasmu ngono malah kowe engko lara-lara. Kowe kok muni ya. Yo, tembang kangen monggo dados yuk.